Aku ki jejaring Adipati sing digdaya nanging kok kalah karo Adipati Jona. Nek donge ya isin aku ning aku ora isin. Aku ora isin. Tak teruske nggonku ngupadi Kembang Wijaya Kusuma kanggo tumbaling kraton ing Mataram. Asem jaro pangundanging kakang Enggak apa-apa. Ini kan pentas pertama, enggak apa-apa. Santai aja. Rasa wedi salah. Rasa wedi salah. Sayu, Rasa wedi salah. kowe kok ngetutke lakuku sapa kowe? Aku Rara Kandhek putra patih ing Mataram Singoratu. Banjur kowe sapa? Aku Anggajaya. Anggajaya. Nek kowe ngono senopati apa? Kok penyandangmu kaya ngono? Bener. Aku Senopati Mataram. Kowe ketukene arep ngopo? Aku diutus marang Kanjeng Rama kon goleki anane Kembang Wijaya Kusuma. Oh. Kembang Wijaya Kusuma? Bener. Gampang nek gur kuwi we. Pak, Kowe kok ayu ki tunggalmu pira? Apa mung siji kowe apa tunggale? kowe aja watani samuwus. Lho. Nek kowe iki ana tunggale nek kowe wis duwe bojo ya ora apa-apa ning aku njaluk kadangmu. Duwe bojo piye to? Aku iki isih dhewe. Isih lamban. Semono kuwi lamban. Gedene semono kok lamban. Isih perawan. Terus Ha iki ngono. Rara Kandhek. piye? Kowe rak diutus golek Kembang Wijaya Kusuma. Bener. Ora usah golek, engko tak goleke. Ora iso. Engko tak goleke. Terus Ning kowe manut aku. manut sing kepiye? Lah tak gedene semono kok manut kok ora ngerti. Aku ki priya terus adipati ing Bulu Kepitu. Terus Kowe wanita senopati ing Mataram. bener. Lah kowe nek lanang karo wadon rak jodoh to. Sing kandha sapa? Kandhek gedene semono kok bodoh. Mbok kowe iki ora watani samuwus Anggajaya, Anggajaya. Lah nek aku nyawang kaya ngono kuwi wah gemberget aku. Terus karepmu Kuduku mudu. Kang apa? ora cerak-cerak to? Anggajaya. Piye to? Semingkir aku arep Ora sah akon semingkir. Aku ki kok nek wis kowe gelem ki semingkir dhewe. aja kaya ngono to Anggajaya. Kuning. Piye to iki? Adine wong kuning. Kuning ira ngesorke purodo. Wong kuning adine dhewe. Anggajaya, Anggajaya. Sing digoleki wae durung ketemu kok wis kaya ngono. Lale dong wong ayu. Aja tak teruske to Anggajaya. Wis areo Anggajaya. neng pangkon mami. Dhuwurmu Ora kaya ngono kuwi to. manuk kudamu. Manuke sapa sing dawa? Bengi-bengi. Wah jebul yo ngerti.
Jebul yo ngerti lah ya wis mono gedene. Lah wong bengi ae kok ngurus manuk dawa. Abang netrani po. Wis to, Anggajaya aja terus ketok. Anggonmu duwe karep kaya ngono kuwi Anggajaya. Aja mucuk-mucuk mata. Panucu. Aku ki ora seneng karo kowe Anggajaya, ora cerak-cerak. Sarap sawane kuning karepen gelis Dra Coba kowe nesu aku tak ngerti. Aku ki sengit tenan karo kowe ora. Lah ya pancen ayu nesuke ya ayu ya wong ayu. Yen cinandra warnan ni ro Anggajaya, Anggajaya. Sejakatan wong ayutan ana Aku ora tresno karo kowe Anggajaya. kongko suwe-suwe tresno senajan aku tuwane kowe nek nyawang aku ora ana sing padha. Lah lek saka ngendi? Uang malang nyangkal utuh loro kandhek. Piye Anggajaya? Kowe iki manungsa suwe-suwe tresna karo aku perkara kembang digoleki wong loro. Engko nek wis entuk diaturke nang Kraton Mataram Sang Jeng Sultan Agung Mataram. Nek wis ora tresna ora seneng ki mbok kepiye wae ya ora seneng. Nganggo cara apa wae ya ora seneng ora tresna. Wong urung dimatke dhisik kok. Mbok dipeksa kaya ngapa apa. Irong bangi Padange kaya rina ning sing dalan orana Wang malang nyangkal janji sabar tak ajak
dan sajure loro kandhek pupung aku durung nesu kowe enak nesu banggane wong wadon sepira kowe tak rudha pasi paripeksa tak siket tak gawa ning bulu kepitu Anggajaya. apa Apa kira-kira kowe iki tresno marang aku tresno tenan Anggajaya? aku lahir batin tresno marang kowe wong ayu Iya. Yen kowe tresno tenan karo aku. Sawangan kaya. Rene. Ayo mulai. Kae ning gure gunung kaya buah-buahan to. Kae sama. kae purbang tanah Kae lho. Gure gunung kae akeh buah-buahan. Coba nang siji lho. yo ning kowe ku janjimu ora jambu tersana iki kanggo srana aku kudu garwa semaning ayu Roro Kandhek tampan loro kandhek loro kandhek loh loro kandhek oke please kandhek loro kandhek dipateni sik nah sakwise aku saka taman keputren kelai nanging durung iso entuk wujude kembang cangkok ujung banjur ning ngendi meneh anggonku bakal ngupati kembang cangkok ujung nanging aku tetep ora bakal cilik diajeng sumekar. Nggih, Kang Mas. Iki ana apa diajeng? Lah kok sliramu malah mlayu-mlayu tekan papan kene. Ana apa? Kang Mas, kula dipun oyak-oyak kalih bajul puring kula ngatos matur si Kang Mas kepanggih wonten mriki Kang Kowe Mas. dioyak-oyak bajul puring. Nggih, badhe pun punut garwa. Kula mboten purun, kula langsung belajar kula Kang Mas. Kang Mas, kula pun mboten purun bisa kalih Kang Mas Puspawangen Kang Mas. Pakan bakal paring-pakan lamaran. Nggih, Kang Mas. Jelas lan sumrah. Kula pun mangkilar meleh nggih Kang Mas nggih. Nggih Kang Mas. Ora Saes ora Kang Mas. Kula pun saged napa saja kalih Kang Mas. iki Kang Mas. lah kok Kang Mas. kok sing sabar kok. Sing Monggo-monggo sabar. kondur wonten pucang kembar Kang Diajeng. Mas. Lah kok Kang mapok. Mas. Tinggu teretan ngene. Ben iki lho. Kang Mas. Sing sabar. Jenengan langsung istirahat dong. Kang Mas. Sing ketak niku Nembe mawon kula kepanggih kalih panjenengan. Nembe mawon kula ketemu kalih panjenengan Kang Mas. Monggo Kang Mas enggal kondur Kang Mas. Piye iki mah? Kok Kang Mas monggo mangke napa? Iki nak template temen piye iki? Sida ya ora apa-apa. nganti mak jeleduk. Monggo Kang Mas pun boten tadi niku tilar mawon Kang Mas. Teruske. Jarene wis dereng kagungan. Monggo Kang Mas. Kula nek mam nek boten Mengko sih. ditulang Kang Mas boten. Nek Boten ora kaya saged ngene mam, gitu. Kang
akhir dewasa diajeng. Kowe iku wis gedhe. Dipepetke. Yo aja kolokan ngene iki to. Nggih, kula saking kangene kalih Kang Mas. Kang yo kangen ning yo sabar sawetara to. Kang Mas. Pepetke ra apa-apa. Sik. Monggo, pun mboten Mengko sik to diajeng. Oh, panjenengan niku tindak menika nemakaken nika to Kang Mas. Mengko sikik to diajeng. Nika ora Aku tak kondom. ten pasar unggas nika to Kang Mas. Jur ngopo nang pasar unggas, jur kowe ndanding-ndandingke karo aku. Sik. Mengko Kang Mas sik. Puspawangen, panjenengan iki jare dereng gadah katresnan ananging sampe Bener. wadon liya menika lho. Aku Mas, katris. kula to niku. Kang Mas. Monggo Kang Mas. Dereng Kondur Kang Mas. asane karo wadon. Monggo Kang Mas. Digoe ngene kan ngene kepiye to? Kang Mas panjenengan niku Wis. Saiki kowe padha sabar sawetara aku tak mboten kula mboten saged sabar. Teruske. Aku ya ora apa-apa kok. yo. Hah? Kang Mas nika Ora sida, tiba ya, Kang Mas. Kang Mas kula nika Kang Mas. Niki Kang Mas. Jawab niki Kang Mas. Dipepetke. Niki Kang Mas. Tak benakne diajeng. Pengen Kang. Sik. Jarene Niki Kang Mas dipenake Ya. gadah Kang katresnan Ning ora ananging Puspawangen. kaya ngene iki to Mboten diajeng. napa-napa, kados- Yang dinulu. Kados apa sabenipun nika mboten Waduh, napa-napa. kene. Rasa Niki lho Kang Mas. Niki lho Kang Mas dipenake niki lho. terus apa meneh minggu apa meneh? Dinulu. Apa meneh? Niki lho Kang Sedulur Mas. kene nek ukuran prayoga to diajeng. Mboten napa-napa Kang Mas. Sampun Kang Mas. Teruske pepetke. Mengko dhisik to diajeng. Sik. Monggo Kang Mas. Kowe iki nglarake atiku kok Kang Mas. Wis. Nek kula nek Nah, sing nempel, mboten saged Kang Mas. Ora sida ya ora apa-apa. Terusno, pepetno. Kok namkondur Kang Mas? Aku tak kondo. Kang Mas. Aku tak omong. Monggo Kang Mas. Pon ditelan mawon iki Kang Mas. Mbok ngetek banget iki. Kang Mas. Iki do iso di. Kang Mas. Ndake Monggo dhisik Kang apa? Mas. Saiki kok sakloro padha sabar sawetara aku tak blok, kok tak omong apa anane. Pon ditilar mawon Kang Mas niku sik tolong ten pasar unggas niku kok sampun Kang Mas. Tilar ya ditilar. Kowe iki dadi wedok kok aja. Iki Calon garwa. Tak kondo sikik sawetara. Maning nang ngapun menika marani atiku lho. Kowe iki dadi wong wedok kok aja ngetek. Iki ki calon garwa aku. Iya. Calon garwa. Ning aku tak kondo sikik sawetara. Maning nang ngapun menika marani atiku lho Kang Mas. Ora teges aku marani ati. Kang Mas. Kang Kepiye Mas. meneh? Kang Mas, kula kapur. Mengko Sangat kalih Kang Mas. Pepetke, teruske. Aku ya ora apa-apa. Tak golek liya. Gek lelakon. Mangga enggal kondur Kang Mas. Kok dhisik to diajeng sebentar. Aku tak kondo. Aku tak omong karo kowe diajeng. Pun mboten sah dicandhake pun sampun Kang Mas. Monggo monggo. Enenge kowe bakal getun-getun. Kula kan pun nembe mawon kepanggih Kang Mas Puspawangen. Iya. Kula mboten sah ditilar malih nggih Kang Mas. Yo, aku ora Pepetke tekoke kene. Kang Mas. Sisane nglarani atiku. Kang. mengko sik. Mengko dhisik. Kuwi iso Pun, Kang sarana sawetara. Pun Kang Mas. Ngene. Kang Mas nika Aku tak tega kalih kondo dhisik to. Kang Mas. Monggo Kang Mas. Iki malah dibaleni meneh. Niki Kang Mas, monggo Kang Mas. Ngene to. Dikekep, dipepetke. Aku ya ora apa-apa. Kang Mas. Aku ya ora nesu. Mas. Iya yo diajeng sumekar. Kowe sabar sawetara diajeng. Kene. Kowe. Ngene, aku tak kondo karo kowe diajeng. Aku ndopo. Aku wis kebatus lho. Pun mboten sah dikandhake pun Kang Mas tilar kondur mawon monggo Kang Mas. Kula Kang Mas. Wonten dawuh menapa? Sakenane wanita iki adikku diajeng sumekar. Kudu wong liya meneh. Ayo Kang Mas. saiki
Batul puri. Kala mambah. Wonten dawuh aja nganti kadung praprayinan. Iki lho pawungan sing malang kadhak ana ngarepanku. Tak takonani. Sumangga Sang Prabu. Kisana. Kepi. Sapa kowe? Yen kowe durung ngerti ayo diwanuhake. Ya, Aku Puspawangi. Puspawangi. Banjur kowe sapa ngejak Wadyabala buta semene? Yo, mangan piye? Aku Limus Basoko Nusa Kambangan. Limus. Iki kanca kancaku kabeh. Banjur bakal darbe apa kowe? Mangerti yo. Kepi. Aku arep goleki Sumekar. Golek Sumekar. Apa kowe ngerti sing jenenge Sumekar? Yen wis ketemu Sumekar, banjur bakal kok Lajre Kang Mas. kapakake. Sumekar kuwi calon garwaku. Piye? Limus bahas. Piye? Mangerti yo Limus. Menawa wanita lara niki iki adikku diajeng Sumekar. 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 Tuwas kebeneran yen kuwi adimun. Limus bahas. Piye? Sawise aku ngandhakake menawa iki adikku Sumekar. Kowe padha bungah gemuyu kaya ngono. Banjur arep ngopo? Musuhku ki wong siting dewa aku bisa langgeng anggonku jumeneng ajeneng Sukambayan aku bisa lungguh jejer karo Sumekar tak kandhani. Kene iki. Neng. Hayo Sumekar ini. Limus bahas. Piye? Kula mboten purun dipun garwa menika Kang Mas, kula ajrih Kang Yang Mas. adikku gelem tok pundhut garwa. Bakal tak wanahake. Nanging yen tak tari ora gelem. Kowe aja ganggu siku marang diajeng. Mesti gelem. Lah ya ngono yo. Ye, Kasunyatane diajeng Sumekar ora gelem tok pundhut garwa. Neng kene aku kan bakal dadi pepalang. Rima. Ati pepalang ya wae dhewe kule Banjur karepmu kepiye? yen kowe dadi pepalangku, kowe sumungkir saka papan kene. Ora bisa. Ora bisa Limas. Nek ora bisa tak singkirake kowe. Bisa ngalahke aku. Ngatos-atos nggih Kang Mas. Ngatos-atos Kang Mas. Ayo. Ngatos-atos Kang Mas. Diparingake ora Sumekar. Ayo. Yen kowe pancen satriya, tibakno kas. Batul puri. Lan kowe wonten dawuh Sang Prabu. Anyata Sumekar iketak saiki dadi kembang. Mula kembang ora kembang sak baene. Dijokohi ngati-ati. Ayo.
ing alas kene ora ana wong pating banjur sapa sing tak takoni yo abot sing kaya ngopo jalaran aku mundi dawuh dalem ingkang sinuwun panjenengan kang supaya ngumpati kembang wijaya mula ning papan kene kanggo nentokake panyuwunku ning ngarsaning Gusti aku bakal minto sraya ning ngarsaning Gusti Danupaya kok memelas temen uripmu atase sliramu itu putrane Adipati Pucang Kembar lah kok sare wae ning tengah ngalas tok rewangi mesu budi mesu raga apa jane sing tok gayu ayo saiki wungu nggonmu sare Danupaya wungu oke oh eyang Ger Danupaya kados pundi eyang tok rewangi nang tengah alas semedi iki jane ana perkara leres pangandika dalem eyang awrat pundi dawuh dalem ingkang Rama bilih praja ing Mataram saged tata tentrem menawi saged katumbalan kembang wijaya kesuma mila kula nyuwun wonten aksaning Gusti eyang Danupaya inggih sing nandhang pagebluk iku rak praja Betara ning apa kok dadi sliramu sing kongakangean inggih menggalih perkara pagebluk ing Mataram leres pangandika dalem eyang jalaran kula menika pinangka putranipun Kanjeng Dipati Janaksu iya ingkang kadhawuhan menika Rama Dipati Jana ning kados pundi kemawon nen kula menika sampun keakhir dhewe kula rak mesakaken dhateng Rama Dipati Jana mila kula budidaya murih saged kasumbadan panyuwunipun ingkang sinuwun Hanyakra Kesuma Danupaya inggih dadi cekak gampang sliramu iku kepengin ngatonake dharma bekti neng kraton Mataram ngono leres eyang leres pangandikanipun eyang sliramu ya wis ngerti dalang mila kula ngantos Nusubrata wenintak tengah ngalas menika dereng mangertos wonten pundi papan dunungipun kembang wijaya kesuma eyang njur nek kowe durung ngerti dununge kembang wijaya kusuma apa meneh kok dununge wujude wae sliramu iku durung nate nyumurupi njur sing bakal tok takoni sapa mila leres eyang kula sejatosipun dereng mangertos kembang wijaya kesuma napa malih ngertos wonten pundi papan dunungipun
Mila ingkang dadosaken bingunging manah kula menika ya. Mbok menawi yang menika renen pepundhen kula mangertos wonten pundi papan dunungipun ya. Mula dadi wong urip kuwi Danupaya. Inggih. Aku rak wis bola-bali ngendika. Inggih. Wong kuwi ora mung demen darbe pengangen-angen. Neng kudu ngerti. Ngerti ilmune supaya pengangen-angen kuwi bisa dadi kasunyatan. Inggih. Anggih kebrananging manah kula dipun agengaken Rama Dipati Jono murih kula menika saged mbales budi Rama Dipati Jono ya. Lan kabeh kuwi bisa dadi kasunyatan. Inggih. Uga kudu dikanteni laku to. Oh inggih. Danupaya. Munten dalem sewu ya. Lajeng sak menika kula kedah kados pundi eyang menika kula suwuni priksa. Kados pundi ing samangke lampah kula murih saged kasumbadan panuwun kula ya. Sak temene sing kudune takon ki aku. Inggih. Yen pancen sliramu ora ngerti carane supaya kabeh pengangen-angenmu ki bisa dadi kasunyatan. Inggih. Inggih. Kowe tak jarwani. Inggih kados pundi ya? Kowe bisa nemokake tumbaling Praja Mataram. Inggih. Sing wujud kembang Wijaya Kusuma. Inggih. Sing nganti saiki durung bisa dingerteni nang ngendi dununge. Leres pangandika dalem ya. Saiki waspadakno. Sing Inggih. tak asta iki apa? Oh menika mriwis pethak. Kowe aja sembrono. Kowe aja sembrono Danupaya. Anjing. Senajan aku ki wis tuwa, ning aku iki isih permana. Cobi ya. Iki Kula dereng wujude saged. peksi kutut. Oh nggih. Lah menika wau. Tur ya ora putih. Oh nggih. Menika peksi. Mila kados pundi pandhahipun eyang? Peksi perkutut iki. Inggih. Engko sing bakal nuduhake nang ngendi dununge kembang Wijaya Kusuma. Oh inggih. Lan iki mengko bakal tak aburke. Ana ngendi parane Inggih. kutut iki mengko mabur. Inggih. Lan mencok nang ngendi? Ya kono kuwi dununge kembang Wijaya Kusuma. Inggih yang. Kelingan. Kemutan yang. Coba baleno. Mengke wonten aboripun perkutut menika wonten papan dunungipun ya menika ingkang wonten ya kembang Wijaya Kusuma ya. Ya. Mula kutut iki bakal tak aburke. Inggih. Yen abure mengko ngalor, kowe kudu nututi ngalor. Inggih. Yen ngulon, kowe kudu nututi ngulon. Inggih yang. Wis digatekke. Inggih. Waspadakno abute. Inggih. Peksi perkutut. Berat madya Sri Maha Prabu Pancala Mung kepingin istipati Raja Putra Danupaya. Aja mung kaya ngono caramu nututi aburing perkutut. Inggih. Perkutut kudu tak tututi. Abure perkutut arahe mengalor. Inggih. Mula kowe kudu anjlok kene mlayu mengalor. Oh inggih yang. Kula estakaken yang. Danupaya. Yen pancen gedhe kapriyacayanmu marang aku, mesti bakal kelakon kabeh penjangkamu Danupaya. Ya, senajan kepiye wae, aku tetep bakal ngawat-awati lakune Danupaya.
Jagat wasisaning Bathara. Aku pancen bisa kasumbadan panuwunku. Jalaran aku nyuwun ana ngarsaning Gusti kasunyatan. Kembang Wijaya Kesuma ora mung sadengahing kembang. Mula ngarsa dalem ingkang sinuwun ngersakake pinungku tutun teteming projeng Mataram Kembang Wijaya Kesuma. Oh. Ya kaya ngene iki. Kembang Wijaya Kesuma sing kanggo kena tumbaling praja ing Mataram. Yo. Muga-muga kanggo sarana nggonku. Miras masuk gulu bekti ora ngarsa dalem kang Danupaya. Ger Danupaya. Monggo-monggo. Dos pundi Kanjeng Dipati? Wah, kados pundi? ayo nek wong bejo kuwi ya ora kaya menungso. Leres. Jalaran menika awrat anggen kula Bandau dalem. Inggih. Nyuwun pangapunten Kanjeng Dipati. Yen ngono kuwi Kembang Wijaya Kesuma. Inggih. Kembang Wijaya Kesuma. Thomas. Danupaya. Jenengan menika badhe tindak pundi lan saking pundi? Wah, aku sak wetara ngetutake apa kang dadi lakumu. Dumadakan sliramu kok wis ngasta kembang, sing kembange kok ya apik banget kaya ngono. Nek ngaten jenengan menika wau sampun midhanget ingkang atur kula ngaten. Wah, wis sak ngertiku kabeh sing tok kandhakake aku wis ngerti. Jur kersa dalem Mula ngono kowe. inggih. Kados pundi Kanjeng Dipati? Aku tak nyuwun ngampil kaya ngapa kadigayane Kembang Wijaya Kesuma nggih. Punten dalem sewu Kanjeng Dipati. Jenengan dalem menika menawi ngampil awrat mungging kula. Ning nek namung Kanjeng Dipati menika mriksani nggih saged kemawon. Lah nek kur nyawang ora ngerti kodami kembang nggih. Mulane aku ngasta nyuwun ngampil ngerti kodami kembang kaya ngapa kadigayane kembang aku ngerti nggih. Mboten saged. Mboten saged. Aku ki adipati lho nggih. Leres panjenengan menika adipati. Ning menika awrat mungging kula. Lah wong kok disilih kok abot ki abote sepira nggih. Wah. Nanging sekedap mawon lho. Iya. Estu. Iya. Sekedap mawon lho. Iya. Wah. Kok dadak di Ing batos awrat. ora apa-apa, perkara batin abot. Ning kowe kudu bukti marang aku wong aku adipati Bulu Kepitu sing Digdaya Mandraguna, Cil. Ning sekedap mawon. Iya, iya ora apa-apa. Sedelo wae. Sedap mawon nggih. Wah, ngono kok dienggo angel.
Lah ya kembang Wijaya Kesuma mustikaning jagat ing kembang. Kanjeng Dipati. Mengko dhisik aku urung maca sing sak tenane. Sampun Jeng Dipati, sekedape mawon. Pancen. Danupaya, Danupaya. Danupaya. Danupaya, Danupaya. Kanjeng Dipati. Kanjeng Dipati. Mesti iki engko tak aturake ana ngersane Njeng Sultan Agung Nyemetara. Iki aku tadi dipercaya dening Sultan Agung Nyemetara. Aku bakal maturake gulbekne ana ngersane Njeng Sultan Agung Nyemetara. Wanceng kembang Wijaya Kesuma mustikane kembang sing sak jagat ora ana sing kaya sing madani kembang Wijaya Kesuma. Anggajaya. Ngopo kowe? Ngopo kowe ya? Kasunyatane tak pikir-pikir jebul kowe iki bagus, gagah, gede, dhuwur. Aku ket mau ngerti nek bagus kok ya mau kipo-kipo. Kowe arep ngopo nek? Aku getun-geduwung nolak kowe Anggajaya. Sing gedune apane? Ayo mergane aku mau nolak kowe iki. Heeh. Ora Tak apa-apa. sawang-sawang jebul kowe iki ya bagus tenan. Ayo ken bisa ndak aku iki kondange wong desa nggonku e. Saiki ngene wae Anggajaya. Aku gelem dadi bojomu Wah. Anggajaya. Ora iso. Mau wis kipo-kipo kok saiki arep gelem. Wah. Tenan. Ora iso. piye? Aku ora iso nampa katresnanmu. Ora. Mbok aja Ora. Anggajaya. Kowe iki nek are ayu-ayu. Nek bebudhenmu kuwi lho, sing licik. Aku ki mau ming rung sadar, ngerti ora? Urung sadar nek kowe iki kasunyatane ya bagus tenan, gagah, gede, dhuwur. Bagus. Aku ki wis randi tunggal. Aku ki lolo. Saiki ngene Anggajaya api-apian aten ya Anggajaya. Aku ki seneng tenan lho karo kowe. Emang. Rasah ngedo-ngedo. Ora. Ora iso, Ibu. Lahir batin kowe tenan ora aku. Terusno tenan aku Anggajaya. Seneng ya? Gelem ya? Kaya ngapa? Kaya ngapa? Mbok aja kaya ngono to Anggajaya. Wis tening aku ki lek golek kembang Wijaya Kesuma kuwi ngansek mubeng ketuk jagat ngendi wae. Apa? Aku sayah. Aku petekono. Ya kene-kene ning ya karo direneng-reneng lho. Ah, ya kene-kene. Tenan kok etok-etok iki lho. Tenan. Tenan. Iki kok semune iki semua ora Wah, apa. mbok kowe percaya karo pisang iki wae kowe. Tenan. Percaya karo aku Tenan yo. Kaya ngopo tak rasane. Wah, Ya, ngene. calon di bojo ayu ya waduh. Lah iya, piye dipijeti apa piye? Ayo nggon kesel ki nggon apa ngono lho. Eh, Ning ora milih lho. Ora. Ijo
Sambojaya. Ya, Sora Kandhang. Loh. Kembang Wijaya Kusuma ora ana. Kandhang. Oh, iblis. Wanita iblis. Ya. Mandeg ora Kandhang. Jagat wasisaning Bathara. Kurang ira babar pisan. Aku nemahi kaya ngene. Kembang Wijaya Kusuma wae wis ana ing tanganku. Kok bisa mrucut saka tangan? Njur piye kaya ngene iki? Ning semono aku wantara ning ngarsaning Gusti. Mbok menawa kembang Wijaya Kusuma iku kanggo dedalan nggonku mukti ning raja ing petang. Senajan wis suwal saka tangan Kang Mas bisa Kang Mas Badubaya. Kang Mas. Oh. Jadi rekno Kandhang. Menika Kang Mas. Ayu tenan Detsik. Inggih Kang Mas. Kowe bisa ngundurake kembang Wijaya Kusuma. Inggih Kang Mas. Gedhe rasaning rasa tresnaku marang sliramu. Matur nuwun aku diajeng rekna Kandhang. Iya, mula renen wis sisa bali ning tanganmu. Coba tak asta kundur. Menika Kang Mas. Iya. Lho. Kandhang. Mbok yo aja kaya ngono to. Aku ki sapa? Inggih, kula mangertos Kang Mas. Nanging Kang Mas, menapa Kang Mas inggih kesupen to Kang Mas? Diajeng Rara Kandhang. Terus pundi Kang? Aku ora bakal lali. Inggih. Ora bakal cidra janjiku rikala semono. Inggih. Nek pancen sliramu bisa mbalekake kembang Wijaya Kusuma ning tanganku, aku bakal urip bebarengan marang sliramu. Menika saestu menapa Kang Mas? Lho, tenan. Ngendika panjenengan menika saged kula ugemi Kang Mas. Rekna Kandhang. Terus pundi Kang? Apa ora percaya jroning atiku, umpama tak bredel kaya semongku, isine meblak abang semringah Saestu kaya menapa Kang Mas? kaya pasuryan sliramu. Kula nyuwun Kang Iya. Mas. Mbok Kang Mas menika Ye. nembang. Kok yo dadak nganggo nembang barang to? Inggih Kang Mas. Coba. Terus pundi? Wah. Ya bot-boting rasa gedhening katresnanku. Lan kembang Wijaya Kusuma supaya ning ana ing tanganku meneh. Ya kepiye wae. Aku bakal ora ngejati janji duk rikala semono dajeng Rara Kandhang. Inggih Kang Mas. Jane perkewu. Terus pundi? Saya suwe saya Saya sing rukun, saya rukun, rekan jane kulayana. Rakna Kandhang doang maneh. Saestu wonten Lair tanda sing batin. Senajan kepriya wae, Inggih. aku
tresnaku marang sliramu ora kena tak ibarat. Mekaten Kang Mas, semanten ugi kula Kang Mas, tresna kula kalian panjenengan menika mboten saged kula umpamaaken. Tenan apa? Saestu Ora Kang ngono Mas. sak jawaning lati ya. Mboten. Nek ngono padha. Dasar putra ning tresna lahir terusing saya rukun Mas, saya rukun aja tanasa gawe apa kowe sliramu urung percaya apa? Aku nganti kaya ngono. Apa sliramu ora mresani simbah-simbah bapak-bapak ngono nek kaya ngene iki lho. Apa ora isin sliramu iki? Mas, kula menika sampun pitados lho Kang Mas, menawi panjenengan menika tresna kaliyan kula, semanten ugi kula tresna panjenengan Kang Mas. Iya. Simo tereta asau tresnaku marang sliramu Dajen. Wiwit dina iki nganti tumekaning kukuting ya swaku. Bisa kasumbadan kinugraha ning ngarsaning Gusti Kang Hakarya Weda. Inggih Kang Mas. Gusti sing nekseni. Inggih. Kelapa diajeng rekna kanjeng muga Gusti ijabahi tresnaku marang sliramu Dajeng. Yo nek ngono ora suwe meneh Dajeng sliramu tak kapikun gorono ngarsa dalem ingkang sinuwun hanyaka kesuwen praja ing Mataram mengko mundhak dadi pangantu-antu Dajeng. Monggo kula dherekaken. Iya Dajeng. Jaya